dawuh Mas. wong ayu. Kok ra ikhlas ngono to? Wong ayu, wong ayu. Jaremu aku lanang. Nek ning panggung beda, Dek. Nek wis ora ning panggung beda neh. Dek Nur Agita sesuai permintaannya dari musisi Sekar Arum. Pripun? Nanti untuk Dek Nindi sebagai bintang tamu untuk mengaturkan satu tembang mekaten nggih. Ampun satu loh Mas. Pira-pira ora pira. 10 tembang. 10 tembang, Dek. Bintang tamu Nuhun niku anu pamundutanipun Ibu Jeki sama Bu Yuni. bintang tamu itu 6 lagu berturut-turut ngono loh Mas. Ora pedot. Enggak, langsung. Engko nek luwe Yo bener. apa kowe ra kelingan jalan ngomongku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Sing sayo sing rukun. Nadyan aku bocah gunung Jobanget tunongku Sediame kelakon ora usah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku ora to Mas. Ya ora. Iki mandek sak nggon-nggon iki mertandani. Pripun? Ngene kuwi ya jumbuh. Keranten menika sing utuh namung sing ngibot, sing gitar nipung, jaron terus ya kuwi tok sing utuh gur kuwi. Lah liyane Sing ngendang niku ponan usiane anu niku lho Dik ben tiap hari Kamis apa? dumateng ingkang nderek posyandu lansia lah iki. Lha wong tesih gagah bagus Gagah kaya ngono apa? lansia piye to iki. Pancen isih